Halo guys, iki wis adan maghrib waktune buka, aku njikuk sego rong centong cilik ya iki segone ning teko Magicom tak jikuk rong entong mergo panganan titik. Nah, bar kuwi tak lawuhi. Ya lawuhi kuwi nek enek rena-rena cah makku mau lek masak lah kuwi enek sambel. Nah, iki wis tak lawuhi iki segoku. Enek oseng-oseng sawi putih jangan kates tahu lawuhi bakwan. Nah, tak wehi sambel titik, guys. Nah, kuwi lah makku kae bukane karo sego goreng. Iki dikancani karo kucing-kucingku kuwi, guys. Nah, kuwi enek sego goreng turahan. Nah, iki bapakku bar teko genduren cah 3 dinane wong meninggal tanggoku. Nah, berkate dideleh meja kuwi. Bar kuwi berkate dibuka karo makku ya enek jajane. Nah, kuwi jajane enek pan ijo putih. Lah kuwi berkate ya penampakane. Nah, iki penampakane jajane nek roti gedang apem mergo 3 dinanan kuwi mau. Iki berkate sing genah ya ndok iwak sambel goreng sronteng mie. Nah, iki aku njikuk titik sambel goreng karo ndok kae mergo aku mau wis buka. Nah, iki sego goreng sing sitok mau dipangan ponakanku.